Roti monggo pinara dateng mriki jumeneng kalih kula keparenga nampi pasrah temanten Pak Bapak Roti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, innal hamdalillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim taslima bi qadri adamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Kadratul muhtaramin pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para haji lan ustadz-ustadzah ingkang selalu dipun mulyakaken Allah, sesepuh bini sepuh haji sepuh ingkang dahat kinurmatan pamong pangembating praja dusun Ororo Waru Desa Sumberbendo, Bapak Kepala Desa beserta staf perangkat, Bapak Kasun beserta RT, pejabat sedaya kemawon ingkang kula hormati, ugi para yoga ingkang kita hormati, ugi langkung-langkung Sahibul Bait Bapak Ropi'i terusan Ibu Yayi ingkang kita hormati, pengarih temanten saking tratah Sekar Bareng ingkang dahat kinurmatan, ugi temanten berbahagia Mas Iing, Mbak Putri, saderengipun nggih mukadimah derek ngajeng kemawon. Amargi niki wekdalipun jatosipun niki wencinipun doa nggih. Pramila wekdal kangge Sahibul Bait kita singkat kemawon. Ingkang sepindah kala wau sampun dipun aturaken saking panjenenganipun Bapak Sukirnanto nggih. Ingkang mewakili dipun aturaken matur suwun ingkang tanpa upami. Ambek bilih ingkang semindah kala wau nitip salam khususipun dhumateng keluarganipun Bapak Ropi'i terusan Ibu lan umumipun sedaya masyarakat dusun Ororo Waru. Salamipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pramila kita tampi kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang waka kalih kala wau sampun dipun pasrahaken Mas Iing dateng Bapak Ropi dalasan Ibu Yayu khususipun lan umumipun sedaya masyarakat dusun Ororo Waru. Pramila lumantar kawula Mas Ropi dalasan Ibu Yayu ngaturaken alhamdulillahirabbil alamin sampun dipun tampi, sampun dipun gula wentah karengkuh kajiwa kasajiwa manunggal dados keluarganipun piyambak. Boten dipun benten-bentenaken antawisipun menika putra mantu kalian putranipun piyambak. Sedaya karengkuh kajiwa kasajiwa dados putranipun piyambak. Dene ingkang ketiga kala wau mbeta uba rampen sedaya prabotipun temanten pramila Mas Ropi'i deresan Ibu ngaturaken matur suwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi amalipun Bapak Sukirnanto dadosa amalan ingkang manfaat fid dini wad dunya khatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Lan ugi kala wau mbeta pengarih kathah sawansulipun Mas Ropi'i deresan Ibu Yayu ngaturaken gonge ngapunten ingkang tanpa upami, khususipun anggenipun paring pahormat dumateng panjenengan sedaya wiwit saking palenggahan padaharan umumipun khususipun palenggahan ngantos kirang-kirang ya Pak. Mugi-mugi anggen panjenengan silaturahim niki kacateta dados amalan ingkang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Mugi sambung sanak menika saged harmonis
wiwit sak menika ngantos akhiripun mboten wonten rubeda punapa-punapa. Lan ingkang sekawan kala wau titip pesen Bapak Sukirnanto dumateng keluarga besar Mas Rofi'i dalasan Ibu Yayu mbok bilih benjang akad pon ya. Kapurih gantos silaturahim dateng dalemipun Bapak Sukirnanto pramila Pak insyaallah nek masalah tabuh mengke nggih ditenggo jam 12 menawi mboten dugi jam 12 nggih sabar dipun rantos sak tawis mekaten nggih. Pak insyaallah badhe usaha dugi mrika jam 12 mekaten. Lan ingkang terakhir kalau wau saibaripun pawewahan badhe nyuwun pamit Bapak Rofi'i dalasan Ibu mboten saged nyangoni punapa-punapa. Mugi-mugi lampah panjenengan sedaya wiwit dalem mriki ngatos suwang-suwang dalemipun piyambak-piyambak khalis lir rubeda boten wonten aral setunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Saking kula pribadi nyuwun ngapunten ingkang sakatah-katahipun mbok menawi anggen paring wicara dhateng panjenengan sedaya kirang trep minggahipun panjenengan saking kula pribadi nyuwun ngapunten ingkang tanpa upami. Ingkang terakhir matur suwun sanget atas sedaya tandang rewang wiwit ngajeng ngantos wiking ngaturaken matur suwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi anggenipun panjenengan tandang rewang menika dadosa amalan ingkang manfaat fid dini wa dunya khatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang terakhir monggo kita dherekaken donga sarengan nyuwun dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi yo adik kula Iing pikantuk adik kula putri menika saged dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah dipun izini dening Allah Subhanahu wa taala dipun paringi keayeman ketentreman anggenipun gebyur rumah tangga lan diizini dening Allah Subhanahu wa taala biridallah li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan hamidin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Rabbana ighfir lana wa li walidayna warhamna kama rabbayana shaghira. Allahumma shalli ala Muhammadin shallatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna bi asal ghayat min jamil kharat wal hayat badal mamat. Wa khususan ila arusaini Mas Iing Mbak Putri. Allahumma alif bainahuma kama alafta bainahuma Nabiyullah Nabi Adam wa Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta bainahuma Nabi Muhammad as-Siddiqati Jadil Kubra. Allahumma tawil umrahum wa sabiti manahum wa nawir qulubahum wa wasi' rizqahum wa salimhum fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma razuqna halalan thayyiba wa anta khairur raziqin wa anta khairur rahimin wa anta khairul fatihin. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ja'alna minal faizin wa la taj'alna minal khasirin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin warzuqna ladatan nadri ila wajhikal karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas tetes wijang wijili wicara tur panampi pasrai pompong blontah ojo pengaten sakit jalanipun Bapak Rofi'i ingkang kasariranipun jalanipun Bapak Rodi kala mau satu titis manis nuju prono ing salajengipun katur kunjuk dumateng jalanipun Bapak Rodi kawula dherekaken lelekan malikan disyukur naning kali ugi kala mau panjenengan sami kadherekaken manunggalaken cipta rasa lan karsa ngeningaken pancandriya nyuwun dumateng si Gusti Ngomo welas lan mawasih lumantar waosan doa mugi barokah dumateng Friyat Mojo pengantin kali
anggen pun badhe ngayahi darmaning gesang wonten madyaning bebrahan agung. Estu mugi pikantuk sungsuming tali katresnan ingkang tanpa pepindhan. Jumbuh kang kindayo seboto kang sinedya basuki kang kaesti ing musana saged mujudaken setunggalipun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Meh paripurna titilaksitaning adicara pawiwan prasaja wonten ing kali-kaligan siang punika sumangga kita tutup sareng kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kawula mujiana ingkang nderekaken rantamaning adicara nyun agunging samudra pakesami mbok pilih wonten keklentuanipun ing wisana wilujeng kondur mugi tansah kaparingan rahayu ingkang samiya pinanggih. Salam hangat saking kawula mujiana. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan untukku. I'm gonna
that you'll be mine. I'm gonna give my world. You're the only one. Tell them everything. This is just beginning. Jangan tinggalkan aku saat aku jatuh. You're the only one. Aku berjuang dapatkan restu, ku hadapi walau mulutku kaku. Tangan hatiku lemah dan bergetar. Temui ayah ibumu gemetar, tapi biar ku ungkapkan isi hati. Cintaku mengalir dalam nadi sampai rambut kita memutih. Ikhtiar takkan berhenti. Oh, I'm gonna marry you. I know that you'll be mine. I'm gonna give